السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والشكر على نعم الله مَن يَهْدِهِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَن يُضْلِلْ فَلَا هَادِيَ لَهُ ثُمَّ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَى رَسُولِ اللَّهِ سَيِّدِنَا وَمَوْلَانَا وَحَبِيبِنَا مُحَمَّدِ بْنِ عَبْدِ اللَّهِ صاحب الشفاعه والداعي الى سبيل النجاه وعلى اله واصحابه وموالاه رب اشرح لي صدري ويسر لي امري wa halul uqud datang mil lisani yafqahu qawli amma ba'di jula saal korama wal aizza wonten ngarsanipun para alim para kiai sesepuh kalah bini sepuh ingkang minulya beliau bapak Bupati, Bapak Camat, Soho Bapak Petinggi, Wonten Dalemipun Biambak-Biambak, Ingkang biambak. Kawulo Direakan. Jamaah Musola Baitu Syafa'ah, greget Tiko Juru Kuanyar, Bapak Ibu Remaja musola adik-adik kakung Sumawana putri grup Hadrah apa jine Gus? Sababul Mustofa dari Jogja. Jujuk saja. Yang kami banggakan wujud kesupen para pengantuk pengantuk ingkang kawula tersenani hadirin hadirat rahimakumullah dalam rangka memperingati hari besar Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka i'tibar Angkau sebindah kawulo aturakan dawuh penjenangan ibun al-imam Jalaluddin as-suyuti radhiyallahu an. Wonten kitab al-hawi lil fatawa setunggal. Bu, mising semaur kok mbak wong papat roh. <laughs> ini kok durak semaur ini perawan kabe sing nok gini. Nggih. Nggih. Oh, masyaallah. Perawan gleget kuandel kandul mese. Perawan kok ombu-ombu. Tekan dhuwur panggung nggih tok ndlebak-ndlebah. Wau mburi ana sing tuwi pis tapi kulite do ngluntung إن من أعظم النعم لهذه الأمة ولادة رسول الله صلى الله wa alaihi wasallam Dawuh niki lir kados njawabi pitakonane pun tiyang kata Janjane ana Pendak-pendak dina lahir Kanjeng Nabi karo umatnya mesti dongis tokno diperingati peringatan maulid nabi seantero pelosok dunia wonten. Tapi nek dino kapundute kanjeng nabi selawasewas kanjeng nabi mboten nate diholi karu umati. Lah umat ini ku dikontiru kanjeng Nabi suratan ing dalem rupa lahiriah. Wasiratan lan ing dalem tindak lakune. Wasiratan lan ing dalem kualitas kebatinane. Lah kenapa umate kok dorak tiru? Nek dina lahirre dora diperingati, Tapi umat niku nek dina kapundute kata sing diperingati dihauli nopo sebab Bapak Ibu mau tahu enggak? Mau tahu enggak? Tahu aja tuh tahu banget. Laniki. Imam Suyuti dawuhna kathah nikmat sing kula jenengan tampa ning diantara sekian banyak nikmat nikmat sing paling gede nek dunya niki yaiku nalika dunya lahir junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir siji kawula sing mulyane ngungkuli kuwabeh makhluk. Beliau nabi manusia terbaik yang pernah ada di muka bumi ini. Beliau is the best. The one man of people in the world. Napa, Bapak? Yes, yes. ora pahamlah pokoke yes <gye> Lah <facial voice> sarene lahirre Kanjeng Nabi niku minangka nikmat sing paling gedhe umat lajeng rasa bungah keparingane nikmat gedhe niku umat dosyukur, Mula mulo dalam rangka lahirna bungah syukure momen-momen kelahiran kanjeng Nabi selalu diberingati oleh umat. Dari yang paling sederhana sampai maulid Nabi yang terbesar sepanjang sejarah dunia. Zaman ini Syekh Muzaffar Abu Sa'id Al-Kuburi radhiyallahu anhu. Iki wong sugih berulah-ulah. awang maulid nabi, waktu disembelah, noh untas hewa. Untas hewa dibelah. tambah wedhus lima hewa. Pite jago sepuluh hewa. Sengrawuh tumplek, blek, wadah seduaya dodahar, prasmanan, keporo iwak sego. Oh, gleget kene sego lawoh iwak mergo iwake sithik. Nah, Nga iki ontoh 10.000, wedhus 5.000, ijeh pitik jago 10 M. Eh, maulid Nabi terbesar sepanjang sejarah dunia mergo sampai iki dina durung tau ana sing bandingno karo mulujane wong gleget kene ya adoh berjanjenan seming 12 dino muput ning metune iku Masya Allah. masyaallah wonge dos sugih-sugih ning hormat Kanjeng Nabi kok kerupuk orae wah mbek wong pelang Luwang pelangku desa padha-padha ndeso tapi nek wis bicara Maulid Nabi semangat luar biasa. Wong gonku mulu jan ngeten Pak Bu. Buen dina lek mesti nyembelih kebu sapi, kebu sapi. Ngono iku rak tau ora. durak percaya wong niki. Ya mung sayangi si iku nek bar sembelian daginge do digaweng pasar. <laughs> Mangkene dijol untuk bathi. Lah bathine tukono kru. <laughs> Anjen iki dulur Mbak Wongklek. <laughs> <laughs> Dina lahir e Kanjeng Nabi niku karo Imam Thabari radhiyallahu anti dawuhna no. Mulyani ngalah dino sing jara nilai latul kocar. Dusan aja Quran disebut. Lailatul Qadri khairum min alfisyahr. syahr. Nggih. Okay. Tanazzalul malaikatu waruhu fiha. malaikat sikaing malaikat sami tumurun sengkang langit dhateng bumi nalika Lailatul Qadar ning sak mulyane para malaikat ora ngalah ngalahno mulyane Kanjeng Nabi. Lailatul Qadar niku peparing peparinge Gusti Allah kagem Kanjeng Nabi sak ummate. samulyaulyane peparing yo ora bakal ngalah noulyane sing diparingi mergo Lailatul Qdar iku diparing no kanjeng nabi artinek nek kanjeng nabi ora lair yora no lailatul kojah mulo umat niki bangga bunga syukur dadi Haflah Maulid Nabi niku dalam rangka syukur dhateng nikmati Gusti Allah. Lha terus nek dina kapundute wong dinani karo wulane ya padha lha kenapa kok ora tau diperingati karo umat sewali e wa inam min azmil masaib bil hadhil ummat wa fata rasulillah sallallahu alaihi wasallam musibah sing paling gedhe nang dunya yaiku nalika kapundute kanjeng nabi saherene momen kapundute kanjeng nabi niku momen musibah gedhe umat lajeng rasa boten pas boten pantes untuk musibah gedhe kok umat e arep bunga-bunga, do syukur. Mula kula panjenengan peringati dina lahir Kanjeng Nabi ning ora diperingati dina kapundhute Kanjeng Nabi. Niku genah haflah Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yuk kita lestari dan kembangkan sehingga anak putu do nguri-nguri ila yaumil kiamah. Muga-muga Allah ridho. Amin. Allahumma ana sing lemu. kok kering. Yo oh, no pasi ero. Ana sing kuru. Nah, iku pas. Ana sing mele, ana sing turu pas Ana sing dhuwur ana sing cendhek ana sing bangiir ana sing Ayo يا رسول الله سلام عليك يا ربي أشهد بوزارتي عرفتي يا جيرة al ju jiwa al karamiyahu hai al allahumma sholli ala muhammad la terus kenapa umat tok dorak gelem tiru nek dina lahir Bu ayo diperingati ben kaya Kanjeng Nabi. Umat sing diperingati niku dina kapundute Ba'daddafni, sak badane disareno, dijekno telung dina mitung dina nyelawe dina matang 10. Lu selawi dina ku dan kitab Al Hailil Fa waju sekali dalili nelung dinamitung Diku janjane, mboen melumpat telung pat telu terus patang puluh Dino tapi onok selawi dina cuman sing selawi Di niki ilang Den daerah Ten daerah meiki Mmboen dikenal ning sebagian dan daerah Demak kulu tasih sering derek no. budaya nyelawe dina. I matang puluh nyatus tekaning setahun utawa mendak. Niku mboten tiru budayane wong Hindu mboten. Ana dalile asli syariat Islam sing kula jenengan Kenapa umat kok diperingati dina kapundute mboten dina lahirre mergo umat mboten sami kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku menungso lumrah nggih. Basharun laqal basari ning ora kaya lumrai menungso. Kanjeng Nabi ku menungso ning sempurna tanpa cacat lahir. tembus batin. Beda karo dapur-dapur, kaya kula. Menawa dulur kene ya padha. Kula jenengane iki ora ana sing sempurna. Saabi-abine manungsa lumrahku mesti duwe elek. Leres napa mboten? Nabiullah azam alaihi salam konten kitab tafsir al aljami oleh Ahgamil Quran dipunterangaken Mmbee niku digawe Gusti Allah sangko lemah swidak werna Nabi Adam Aissalam niku digawe sangko lemah swidak wernanetedak turune Nabi Adam Alaissalam niku watak wantune kira-kira yono swidak macem, diku menungso. Kalau se-ngajini seregap, ini nek utang rak gelem nyawur. Utangi duit kok nyawur, insya Allah. Ula noh. Kalau se-ngajini keset, tapi nek utang mesti bayar. Ini jalan jalanan saya singpunti. ngaji sregep ning nek utang ra gelem nyaur napa sae sing ngajine keset ning nek utang mesti bayar sae sing kunci, nganyar angel bijine ku anggen ku ono sing nek dijaluki sumbangan modeliku, nyah-nyah nek sedekah gruwal-gruwal loma ning suwambung setengah mati nek ngomong gue dikidilik senenge ngeapah wong lomo tapi sombong lah saweneh ana sing tawadu nding klus alus nom tuwa dibasani kabeh ning medihite sing ra ketulungan Jol, jenengan biji Wong luma tapi sombong. Karo wong tawadhu ning medhit niku sae sing kunci, Pak. Angel. Sakil angel. Lah saherene kula jenengan iki ora ana sing sempurna, mulane kula jenengan umat niki ora isa nek didelok lahir e ku ora isa wong anjen ora ana jaminane. Apik sing iki dina. niku ya durung mesti tekan sak teruse. Mulane umat niku sing nemtokno dudu lahirine ning sing nemtokno pungkasane husnul khotimah napa di suul khotimah. Nek husnul khotimah mangke dihauli, dikirimi donga. Tapi nek suul khotimah mati ora nggawa iman ora nggawa Islam no way ora kurang-kurang wong sing asale ali tumindaké suloyo ning akhir nemu pungkasan nabi khusnul khotimah imam abdullah ibnul mubarak radhiyallahu an guru siti para persasat sak negara Irak jaman semono niku nom-nomane mbeng bundi le tukang mendem ahli mabuk ndeni iso dadi wong keparek wali kekasihi Gusti Allah husnul khatimah no tanah Jawa ana no brandal sing kondang sing ngene loka iku terkenal, jaya iku menangan. Lu ono kondang menangan iku ta cara bajingan nak wis polpolan. Bajingan tengik. Bajingan tengik ku bajingan sing suwi bajing ra laren-laren saking suene dipadakno kaya panganan bodoh. tengik. Eh, Beranda sing kondang jejuluk loko jaya niku, Jebule kanjeng sunan kali jogo. Diholi mergohus nulho, Lakiai berseso, Santri kawajili, Ngiyai niku, Dwi santri murid, Dikana swidaewu, santrine Kiai Barsisa Dosa isa salat nek no papah kurma ra tiba. Melaku nek no dhuwur banyu ra kerem. Iku santrine. Lah terus kiyaine kaya apa? Ngelmune Kiai Barsisa sundul langit. Ahli ibadah ning Kiai Barsisa detik-detik akhir menjelang ajalnya sutru matine sujud nyembah setan laknatullah alai walau isyaratan suul khatimah mulane Kiai Barsisa ora tau di khali sampe iki Goro-goro, apik kawe cilik ning detik-detik akhir pungkasaning Allah naudzubillah min mulo ing dalam aqidah Ahli sunnah Wal Jamaah wong wong kafir wong wong sing ora gelem iman Islam senajan tumindae Amalia no dunya na api ngungkul ngungkuli ngalah no ku penjenengan sing iman Islam wong kafir senajan ngaliapi bisok no akhirat Rahiizo mlebu suar Nopo nah, sebabnya Mergo miftahul jannah La ilaha illallah Lah wong kafir orang duwi Kunci ni suarga La ilaha illallah La Lallah Lula kok iso wong podo-podo kawulane Gusti Allah ngamale ya apik kok ora iso mlebu swarga. Lah kenang apa? Bapak Ibu, Kula sering ngaos ten daerah Bali. Kula nyumrabi nom-noman Bali niku kathah sing dur mboten sekolah bahkan mboten kuliah. Tapi nek urusan bahasa Inggris, bahasa asing nom-noman Bali sing dur kuliah niku pinter-pinter. Napa sebabipun? Menang kulino, bengirina no ketemu turis-turis asing. bahkan bahasa asingnya ngalah no mahasiswa mahasiswi sing do kuliah nonggon akademi bahpiece <tik> cara ya mas <tik> masih jidinom akademi bahasa asing berencana akan mewisuda para mahasiswa yang dinyatakan lulus kuliah lu detik-detik akan mewisuda para mahasiswa nom noman Bali ki ujug do gembruduk moro ring akademi bahasa asing yorak njaluk jaluk diwi sudah mergondi ingroso luweh pinter tinimbang mahasiswa mahasiswi sing Arab diwi sudah kira kira rektori purun apa pembeden nom noman Bali ni buatan purun lo lande luweh pinter ben Kenapa kok ke ora kerso? merga ndike daftar kuliah no akademi bahasa asing. Wong kafir ora gelem daftar iman karo Gusti Allah, api, pinter ra kaya apa? Bisa ora iso mlebu surga. Mulane kula njenengan bungah sebab iman Islam niki digawa Kanjeng Nabi berkah lahir Kanjeng Nabi Kulon jenengan iso nemu iman Islam Sehingga besok iso pantas jadi ahli zuar. Amin Allahumma Allahumma salli Ala Sayyidina Muhammadin Tibil kulubi ودوائها وعافيه الابدان وشفائها ونور الابصار وديائها وعلى اله وصبيه. وسلم اللهم صل على سيدنا محمد بالقلوب والدوائها ودوائها وعافية وشفائها ونور الابزار وديائها وعلى اله وصحبه وسلم اللهم صل على محمد Wonten kitab namine mana hijul imdad kitab nopo bu ya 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 dosa so, sing paling gede sing kulok penjenengan lakoni yaiku ninggalno salati naudzubillah min Siji riwayat, duwani wong ninggal salat niku luweh gedhe tinimbang zina. Oh, zina le jaman akhir do jangkep ora emeh. Lanang nom-noman gembuyaan, goncè-goncèan wis rak ngrasakna dosa akeh jaman saiki. Ne wong tuane meneng sisa. anak wijo kok kaya piala bergilir sawal labit besar guncak-gucekan karo cah kali pucang suro sapar mulut ha kok ganti cah Damar jati bakjo mulut madi awal madi lahir ganti meneh cah pring tulis Gucuk Ujik anake wedok mulih nuangis guguk nang jero kamar bareng ditakoni jebule kena penyakit jengene tengsek <laughs> Penyakit napa Bu? Napa tengsek niku? Meteng di Iku sebabe sepele. Gara-gara keracunan iwak manuk Wong tuwa digawe wirang. Masa depan anak suram berkepanjangan. Wong sekeh wong do ngomong, "Yu, anake yu nganu sing anu malah sebulih nganu ta yu." Alah nduk, casake iki lek dijatlosan jeneng ngono. Ngono ku menawa pas nganu, nganu nih, nganu. Mulane nganu. Lo zina wudu dosa gedhe nggih. Tapi ninggalno salat iku dosane luwih gedhe tinimbang zina. Wong ninggalno salat iku dosane luwih gedhe tinimbang mateni wong nek ngersani Gusti Allah. Malah den kitab mukhtasar adzikril al-qurtubi di dawuhna wong ninggal salat niku Dicawisi rolas macem siksa khusus wong ninggal salat. Iku 12 macem. Setengah sangking, wong-wong sing do ninggal salate niku digiring ten rokok jahanam. tekan rokok janam duncal naring juru jurang sing paling juru pol, jeng jurang lam-lam. Nuk juru jurang lam-lam, ditu karo uloh sekeh uloh dan merikok. Kuwadi gidi, pisahni rokok batil ba'iri, gidi ni sak gulu ontoh. ulun tonu nek karo saka musolane jenengan iki gede maleh ya meh sak awak iku loh warnane u ireng untune ula teng cringih landhepe ngungkuli lah ula niki nek kadung nyokot ngendikane Kanjeng Nabi dicokot ula niki sepisan Pitung puluh tahun lara iso ilang. Mergo pasi ulo niki, Nek melaburin jero awak, Awak sak kujur umup, Ngerasa no perih, Puanas, wedus Kemeng, Hatta ya gela dumuhu, Sampai utak nikuma ilu, Mula emali Mergo banget larane bayang loh, no, dicokot sepi sana pitung puluh tahun larane rak hilang sumaya tahro lahmu tekani mereteli sidik bokok sidik opolah wong sing ninggal sholat ya guna ninggal sholat ping sepuluh terus dicokot ping sepuluh pirangatus tahun ya 700. Lah nek yahmano yaweni ninggalno sholat. Terus besok dicokak-cokot. Cokak-cokot ketigo rendeng larane rak leren, larang. Ngguno ku kiai, pendak ngaji lek nerang-nerangno sampe idune murah. lambine setu mang bebasan karek samrang lho kok ijeh ana sing trah dableg ninggal salat iki nyuwun sewu dulur-dulur kula kampung mriki niki nek no survei sing temenan jujur wonten mboten sing cocok ninggal salat ngono iku jujur wonten nggih wah wangi ya teka sing ndi wong sing ndi he was topek sing ndi di di, di iso rak di, di zoom di zoom enak anjenono kula ngrasakake dadi dulur kula kepengin elek-elek mboten ngelak wong saiki nek jelek-elek sing kathah malah tambah wani kiai rewel muludan larang mbakas wong rak salat Oh aku dak mlebu neraka ora ngejak ndie opribute ngono kula apa. Lu monggo kersa wong urusane dhewe-dewe ning jengene ngrasak dadi dulur iki ya diman merga nek wis kadung ra isa dijalu balik. Mulane niate kula elik elek mbok menawa kebarengan hidayah tumurun nek terus ditompo pelek gage-gage gelem salate alhamdu. Lah jane ra citompo aku ya ra serene, lho apa kiai kok serian, no awak mari gering. Nek anjenono no. sing wis ya wis ning jadi terus terus no. Fantasy, bukai, bukai. Sholat ya wis pantese mbugahi ya mbugahi. Ning wayahe salat ya salat. Merga wong ninggal salat iku wong cerdas. enak e eh, wong ninggal salat niku lho sepira nek ancen jarane enak wong ninggal salat wong-wong dosa salat awake diwi, leleh-leleh ninggal salat paling bangsa lima menit gedhene 10 menit ning gara-gara leleh-leleh 10 menit iku lho roh rasane dicokot ulah sing jenenge asyjaul aqra gedhene sak Gulu untuk warna ini wirang untuk neluih landak Jom, Nek nyokot sepisan pitung puluh tahun, Larani Rai Soila. Walau kiai-kiai Jawa kuno sepuh mben, Ngarani wong tinggal salat iku bebasan wong golek uceng, ning malah kelangan delek, ana wong golek mbaku entuk sauceng-uceng kuwi ya rokok tek tekesan niku. Ha ning kelangan sak delek, delek niku omplong sing rada gedhe nggadah mbakone wong kuno, Lha wong golek mbakun tuhe sak tegesan kok kelangan sak omplong. Lah kok malah akeh kelangane tinimbang tuhe iku nalare piye? Wong mbogahe sregep niku apik. Nabi ra seneng wong keset. tapi nek terus ngoya kliwat batas digas pol rem dol Omah oh, cedhak musola pepet masjid ana andan sepikur, buan, terkok, kuping buntet rak krungu apa-apa Menah obat kopok saiki mundak Lah nek kebablasan lek semangat ngoya terus ninggal salate Allah, naudzubillah niku padha karo wong ngebotin ndok ning malah kelangan babon yo ana no, wong kok isa milih ndoke tinimbang babon niku uteke dijokok ndi iku nek wong gobloke goblok, goblok ora Hayo Kiai munamuni ngono anyar sarungan gedhe biyan. Yo kiai. Wayen pantese wayahe mbogahe mbogahe ning wayahe salat yo salat. Merga salat niku bukti nek njenengan kulo niku kawulane Gusti Allah ngetokno timbalane Allah, ngetokno beparing nikmati Gusti Allah. Lha nek dadi kawula gelem ngetokna no, ndah apa Gusti Allah lae duka. Jenengan ngrumati manuk perkutut loro. Kawe cilik biyek diloloh, dirumat didusi kala-kala dijamu ni. Lu bareng manuk gedhe wayahine negel korak rak krungu suarane. Manuk dirumat yahono yaine kok dubleg-bleg. isi liang ger mangan turu nguyah ngising nengkon juru kurungan kira-kira jenengan sing rumati sebel napa mboten sebel manuk dirumat kok ndublek ya mona ya amin dhewe manuk sing di wancen dirumat karo darane ana darane tekaun ya dibagekno aja kok ja cara cara menusunu dalem gusti dalem wayai sholat jauh njih gusti sendi dawuja Muni jauh tak kurungu suaramu, muni temenan. Cain relantritis, kelarutu kutrek. Kelarutu kutrek, wasengdui amin noh, masya Allah. Kelarutu kutrek, wah mandiunimu noh. Eh jenengan nupomo, duwe kurungan wapi tapi mbek siji jenengan ngono sing dublek, Nopo sing kelar tukutrek nah kenapa jenengan milih sing kelar tukutrek mergo ngetokna jenengan laya no, kaya apa mbut jenengan nek sampe ninggal salate cetoh ora bakal dikaei berkah karo Gusti Allah tur ninggal salat iki ora ndadekno terus sugih mewah-mewah namung serahno nindakno perintah perkara sugih niku wis dadi jatah nek iya mosah ora nek ora mosah iya wong dibuka karo Gusti Allah Bukai kita esanti, eh Tapi kaya ini sekaya wong bicak Dual dul dal Mancal bidal karo numpak sedul Bar janda rumah kok malah tuku mobil, bar tuku mobil daftar kaji, bar daftar kaji tuku tanah, mereka cita eh so. tapi nak cita-cita melarat ya saya bukae mangkat subuh oh, ngene ra salat dhisik mulih kenthong magrib lanang wedok ra ketok bathikane kumut-kumut wong loro luh kayane mbut gahe wong loro dijajekno siji nggih nututi buta anger ento enta ento enta ento kaya ngurugi blumbang amoh ha wis arep lapo Wong Gusti Allahku nek kudu aweh ra iso ditolak. Nek ra kudu aweh mahdiyo ya. Ya mulane wayahe mbo semangat. Yes. Pengen sugih bukai dilumpuk-lumpukno kayane. Nek perlu mangane njaluk tangga, insyaallah cepet. Ning wayahe salat ya salat. yo ngaji mujahadah istighosah mbukaene kanggo sanga mulya nang dunya salate kepen selamat besukno akhirat dadi iso bungah nang dunya bungahno akhirat la nek ninggal solate, mburu bungah nang durung kaluwan ketemu umpama kasila Gleget kampung mriki ana wong mbogahe sampe losdol, kasil dadi wong sugih luweh omah gedhong. Duite milyaran. Tumpakane mobil mewah. Wesuk sarapane lawoe botok perkutut bangkok, Awan goreng iwak arwana. Nek lunga ngising ring Surabaya. jawa iring kalimantan ning ninggal salat eh setakon dosa suwica 70 taun mati gletak mlebu kubur bledeng menawa ora usah ditakoni langsung jege wet ceget. Merga wong ninggal salat ku ditakoni ora iso Man rebuka sapa pangeran pangeran <Sina> apa imanmu <Sina> Imam punjal oh barak ngukup guandene malaikat jabani ya gue diwangkat di, suwit duas aa <Ja>. ndiasajur <Sina> oh, umur bali oleh gue dik cumi sambat-sambat ah, Rana ana sing isa nulungi ya rab laula akhir tani ila ajaling qarib gusti kula tambale urip melih ten gusti sumpah kiting pet kula mangke sregep salat gusti sumpah gusti nopo jabe Gusti Allah kasep telo wis kadung dadi tape kok dijaluk balik ya ora isa mloro sepindah malih nek encen ana dulur-dulur kula sing cocok-cocak de gendel ninggal salate sing wis ya wis aja diterusno wayahe mbo yes ning salat aja ditinggal ben bunga nok dunia neuripe, yo selamat mulyono akhirati. Iku sing diarani fit dunia hasanah wa akhirati hasanah Amin. Allahumma amin. Nawarati ayami. Kleng, kleng, kleng.

الحياه الله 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 في عيني حبيبي الله كما بينك وبيني حبيبي الله كم <كب> عين في عيني حبيبي الله كما بينك وبيني حبيبي نورتي ايامي ارقا زي اهلامي غيرت لوط اوت وشق بالحياة الحياه Allah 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 ya Allah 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 ya Allah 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 Oh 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 Jus panggung ini saya melupa. Anak saya sudah orang itu. Sudah anak. <laughs> aku ora ngijoli. <laughs> ora raku. Kula nemu resep. Resep niki katingal sederhana ning mujarab. Oh, wow, mujarab niku cara wong Jawa ya mujarab mandi. Asrine niku mujarab ning wong Jawa ngarani Mujarat. Jadi ilat Jawa aku cok-cok, Rada meleho. Lahir jabang bayi, Sembeliah na wadus. Aku wong Arab ngarani cok-cok, Aki koh. Neng Jawa ngarani napa? Kekah. Orang Aki koh bisa jadi, Kekah. Orang Weda Arab, Neku anak yang, Metu keringet, Neku iseng gondol wangi. Lah wong wedo Arab sing trah gondo wangi iku wong kono ngarani atirah ajirah ning tekan gleget kok iso dadi ngatirah ngene Ulane ngatirah ngrojok kecut Napa resepi niki resep nek jenengan tindakno jaminani niku sugih jenengan dunia sampai tekan akhirat pengen apa bedin pak ah kalau temu ten kitab ini ahamiyah kitab nobo ahamiyah man <tuh> salawatil khamsa ma'al jama'ati la yusifu fakruddin fi dunya wal akhirati lu sederhana manutawi sabene wong iku salah gelem nglakoni salat sapa man as-salawatil khamsa ing salat fardu kang lima Ma'al jama'ati le'e sholat gelem ing dalam sertane berjama'ah. jama'ah. La yusibu mongko ora bakal mikenani ing man wong sing serge berjama'ah. Apa fakurun ure fakir melarat kurang. Fit dunia ing dalam dunia ni. wal akhiratil an akhirati iki dawuh kanjeng nabi sahih kanjeng nabi mboten nate goroh kena jenengan buktekno ayo bapak-bapak nek jenengan ngrasakno mbugahe wis pengpengen ning kok ijeh nyuwun sewu melarat yah mono wong-wong do tuka, tuku atuku tuku tuku kene kok anger ndodok iku menawa Pak cara wong dukun ngono syarat kurang siji mulane ora iso tembus napa syarat e sing kurang salate njenengan mboten sregep berjamaah sregep jamaah kena bukteng napa Kenapa mulai jamaah terus sugeh sana ko. lalu kok? Ya Allah. Ndelalah. Jangan-jangan ndelalah yang orang Jawa ya. Nganjil karugus di awah ibu di arah ini. Ndelalah. Ya, pokoknya kalau ketemuai, onoai, ini sebab berjamaah. Bu, ibu-ibu jamaah. Ayo, buktek lo, neto Jenengan kok sregep jamaah Bu. Seminggu rong minggu gedene telumbuk kula jamin. Rak ketang mas-mas enom, mbuh sak gram mbuh rong gram. Engko do kelartu iso nyelengi wong kene. Ngandela. Nek ora bukti omongane kula, jenengan demo bareng-bareng ning -bareng ngguri masjid Palang. Kulok tumbas no kabeh ibuku sak glegetanmu kene. wani garansi ndak wong. Ya sing mari ibu-ibu tak delok kathah sing do keset jamaah. Melane tak delok wong kene kok do ora patek masan Lupa te ana kiai nerangno jare wong wedok ku apik salatno omah nek lunga jamaah are marai pe tenah. Aku yo roh jalili aku yo duwe Neng aku ra seneng jaliliku. Lula aja nono hadisnya nono iya, tapi memahami hadis itu harus utuh, tidak hanya secara tekstual, neng yo kontekstual. Zaman kancing Nabi ibu ibu dilarang jamaah gitu, pak. Durungan listrik zaman semono. Dalamnya sahabat-sahabat ini waduh-aduh. melaku songko mesjide Kanjeng Nabi iku setunggal jam patang jam. Bayangno nek wong wedok jiwa wajibna no jamaah ndung kaya apa. Isya rampung jam 8, mulih 3 jam patang jam. Iku tekan ngomah jam 11 jam 12 bengi nek selamet. Lah nek no tengah dalan disaut ala pala. Mulane ibu-ibu zaman Kanjeng Nabi dilarang lunga jamaah. Lanek zaman saiki secara diterang no wong wedok saiki lungo jamaah ring masjid ring musola hukumi secara umum sunnah mutabaah sunnah niku berarti apa mutabaah niku kena dinut ya ayo Awang diperintah jamaah itu rak budal kok malah dilarang-larang ya kesenengan keset untuk dalil dasarnya wis rasa-rasa malah dilarang untuk lu jamaah, ya pada karo tumbuh untuk tutup Kebeneran. kebenaran, tetap sunnah lah uang wedok sing dilarang lu jamaah bahkan hukumnya haram dosa uang wong wedok sing nek lu jamaah aku malah tu soko niku sinten wong wedha sing zatil hayat luwung wedha zatil hayat niku sapa Pak wong wedha sing kakean folah. kakean napa Bu falah wong wedha sing fetingkah wong wedha napa wong wedha menyak Nenya nyenyeng. Wong wedok kaangger wong lanang kok kok betok. Kakak betok, hawane kaya kudu ngendok. Eh nek gleget mriki ana sing model ngono, aja ring musala, aja ring masjid, mari nemblek. Sing ngono ben salat omah, tapi sing lulut-lulut bendol. jamaah merga syiar rame agama negusti, gusti Allah ada semangat kebersamaan yang terjalin uhuah islamiyah uhuah islahiyah uhuah wataniyah uhuah basyariyah lebar sholat ngunuh kudus salaman waras randu Alhamdulillah makdi tuk jenengan sain apa sain lebar jamaah magrib ngono cara gen kula karo ngenteni jamaah ngisah ngrungokno ngaji e eh, sidik sithik entuk ngelmu muga-muga manfaat sae napa sae ra paham gelem takon sing kendel wacung sing ra patek ditulis ditulisno kertas salehno no jampar no sing model saiki ngenomi liwat gua akone liwat napa wah sing sing kendel demen ana Pak Yai dere tangklet Pak nggih Bu Jos anu lebar wundu ngedaki mlelek niku kenging ta Pak Yai padha anu sing walu senggregena Pak Yai dere tangklet Bang nggih monggo Bu nyuwun sewu Pak Yai nggih nggih Neku lho Pak Yayi, kadus banci-banci ngotot neku sholatai kedai sarungan nopo rukoan dah Pak Yayi. <laughs> Aku diwira tau ngurusi yuk banci-banci sholatai sarungan nopo rukoan. Sering <laughs> bapak-bapak mokal. Bapak kula birang jari menguyah madem keblat neku tek dosa nopo nggih Pak Yayi. Oh, nek buatan mawi aling-aling, Pak. sebongso jeding tawa satir wong uyah madhep kiblat ngungkuri keblat, niku haram leres niku wong ten saben ten tegal pas bedamel ngoten lho Pak nek jenengan ten tegal sawah ora ana aling-alinge ana carane jenengan kedah madhep ngidul utawa ngalor dinyang Pak lu tiang ini ku madep ngaler pak tapi huleg huleknya diguejek di jemnong ngoten niku tesih dosa ta mboten eh sing takon wong siji tapi dadi sebab ngertine wong sak jamaah mulane jamaah itu punya nilai yang luar biasa bahkan wong ku nek salate berjamaah eh wonten kitab Hamis Al-Minah Isaniyah niku didhawuhna Alaika bisolatil jama'ati Fa inna masyiaka inda Allahi mashyika ilal haji wal umrati Natapono siro bisolatil jama'ati Kelawan solat berjama'ah Fa inna masyiaka Mongka temen setuhune oai mlakusrah, lunga tekoh jamaah indallahhi mungguh ngersanigu si Allah Iiku kam masyika kaya oleh lumakurah ilal hajiwal umrah, lunga tekoh haji umrah. Masya Allah. woh geleget kene kula wani mesthana sing haji karo sing dereng mesti kathah sing dereng betul la ya senajan nek dunya ora diundang Pak Bu Haji ora majalah ora apa tapi nek njenengan sregep berjamaah eh nek nggon daftaril amal buku catatan amal lunga teka jamaah berarti lunga teka haji umrah munggu Gusti Allah Allah yo anjer apa padha lunga kanji numpak pesawat tekan tanah suci lah sing kandha padha sapa Kanjeng Nabi lek ngendika iku kaya kaya lunga haji lunga Umarah. Sing ngene kaya iku mesti Neng ya ora padha. Ning ya aja ngremeh perkara kaya barangku ku lek diarani kaya mesti kaceke sithik. Hmm ya nek kok diarani kaya iku ya ora pas. Ana wong lanang bentuke ngetebleh, bolongane irung gedhe sisih. mlakune mekeh-mekeh sikile keliru kiwa kabeh ah kok jarani cek kaya masal ya iku ya kliru sing arahane sing kene kaya iku anjen tapi barang jarani kaya iku mesti kaceke sithik kula nek ten daerah jati klabang jati Rogol. niku ana sing sing fanatik kalih kula nten mriku niku wonten

kace e si nek kace akeh ya ora mungkin jalani kaya Anda ra percaya jenengan rungokno le terus dibiji kene <tuh> <tuh> balonku ada lima ima rubar warnanya bawar nanya Hijau, kuning, gelap, merah muda biru, meledus balon hijau, dear. Hatiku sangat kacau Hatiku sangat kacau Babila Kau rindu pada aku Petiklah dan bernyanyilah Semoga akan terobati rasarindu mu padaku sing ngene kaya wis ngono iku lho ora padha ning kacek sithik lah nek haji umroh niku ora sithik modal e umroh saiki iku 45 juta para rawu umroh ngonoe dikono umroh sepi santok ra kena bolak-balik wong Lasah iki jamaah ku jangka ring musola ngene iki lho, telung jangka nyuk ora sek keringeten. Ning nak nggon buku daftar amal, lah kok dicatet kaya lunga haji, lunga umrah. Ning embane wong mbogahe ngono, modal e rak sepira, ning batine bodo ngira sedekah bumi. Kok demah iku wong ora cerdas. Sing jengene watsirat niku siji riwayat rambut siji diigar pitu sing nda diigar sanga arti ini suing cilik iku nek sampai ora ngepas pas ora sidik sing dungliwar gejegur nerrokok dalne munggah dwur krokel krokel iku mlaku sewu tau medon jeru sewu tahun meneh rata tapi nggrojal nggrojal sewu tahun Nek selamet, telung ewu tahun lunas singjenine niku, akeh sing domrangngkag akhir inggelpang Wana sing gandul, ning malah gejegur ning wong wong sing nok ndunyane sala tidur regep berjamaah ngendikane Kanjeng Nabi besok entuk pitulungane Gusti Allah kal barqil khatif kaya kilat sing cemlorot swat tekan suwarga swat swat tekan suwarga alhamdu ngonku pengen ta ora pengen ya ayo jamaah aja mung pengen kok nonton TV ae Uang sing ahli jamaah nikum besok nompo buku amal mesti gue tangan tengah. Oh, berarti ngalamat ahlus sahaja, ahlul jannah. wong uang munafik muni. Nah, perkara nompo buku ngamal ngalaman tangan gue tangan tengah gula kecil. Sok tangan gue tengah tak inggah no ring buri geger, eh tanganku kiwa tak, inggah no ring buri geger, terus wayah duntum buku amal, tak saut ngu tangan-tengan, beres. Neng akhiri gusdi Allah malah andawu no, wong-wong munafik, nikumbisuk tangannya tengan dipuntir ring buri geger, tanpun tidak bisa balik no, sehingga dipeksa nampo buku amal yang ditangan, kiwa ahlus syakawah, Ahlunnar, naudzubillah min. Nah, Wong ahli jamaah iku besok kaya kilat sing cemlaret lek ing wajirat. Sruwet nampa buku amal nggo tangan tengen. Genah iku ahli surga. Olane monggo sing pundhaklina jamaahi diterusna. Lah sing durung kuwi dikawiti, dikawiti. Ben ana -no kaceke nalika ngaji karo ora iku ana. kajak wis bismillah so aku sergeb jamaah titenono bisa aku ngwot sirot lulus mahrus ali tak cangap cangkem ya ayo amin Allahumma subhanallah walhamdulillah Wa illallah Subhanallah والحمد لله ولا إله إلا الله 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 يا الله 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 يا الله سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله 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 الله, الله, الله يا الله الله, الله ya Allah Allahumma shalli ala Muhammad Musolani karek ngebek no Ujus sampai ngawi musola kok kaya ngawi kerendro Ngawi gelem nengenggoni ngenggoni moh Kanjeng Nabi nikuna ku nak ada orang Sehingga tidak jamaah niku Wama Yazhadu ala salatil jamaah ila ana wong waras sehat ora ana undur sing penting jane buddha jamaah ning ndi mah mangkat jamaah mergo rasa-rasa model ngene iki ten mriki wonten boten wonten boten waras ora ana mundur isa budal jamaah isa ning moh berangkat jamaah mergo nuruti wegah wonten apa mboten wonge teko sing ndi wonge nek ana wong dijanjar waras sehat ora ana undur, sing penting isa budal jamaah ning moh berangkat jamaah illa rajulun munafiqun qad abghadallahu wong ngene iku berarti cetha welawela dadi wong munafiq qad abghadhu kang teman-teman geting hu ing wong munafiq model ngoten niku sapa Allahu Gusti Allah ngira sing durung-durung bismillah mumpung isih diparingi umur panjang wong sakniki kuakeh sing ketekan pati dadak isih nom waen pati niku kalung usus aja rumoso gemaga, ah aku isih aku durung penyakit mati ora ngenteni penyakit jaman durung ana korona ya wong-wong wis mati ana korona ya wong do mati kecewane ditungi jumo menolak TV sak hilang ilang ya Pak wis meh 3 taun. <gih> ha ilang Allah sing aweh, engko mesti ya Gusti Allah. Kurang apa ning pemerintah rakyat bersinergi berusaha menghentikan penularan. Ha ning nyatane urung iso resik nuduhno nek anjen manusa niku apes, rak dijaya kekuatane rak diparingi Gusti. Allah. Nek cara jenengan ilange kapan? Ya wallahu aalam. Karek sing dijabah dungane sopo. Nek sing dijabah dungane sing nom-nom, corona mangke sakcepete terus resik ilang ra bali blas. Amin Allahumma. Tapi nek sing dijabah dungane mbah-mbah sepuh, gelem ra gelem corona iku kok iso suwi ra ilang-ilang.

Nuku kok korona diparingi panjang umur. <laughs> Hadin lan ra ilahi. Lah nek wis mati kula njenengan iki karek totalan ngamali, mulo ayo sregep jamaah. Iki nek ndelok sing rawuh dalih ketoke do, do bagas do sehat gangkas ning nyen wis bicara pati niku rahasia ilahi. Santa wis kuluk terawang niki koyoke matine jenengan-jenengan iki dora tekan tahunan. Ngandel loh. <tuk> <tuk> ngabul. <tuk> e, ngabul iku nggon ben bunderan saiki sing ziarah akeh. Kula nate ngaos ten daerah Mboyo Lali Karanggedi mriko. Kyai mriko niku sering ten Jepang, cerita Kulo niku anu kok yai, sering tenjeporong. Lah kulon niku nek liwat bunderan Ngabul niku, niku kok kaya ngerasa ono aura patung sing ninggal niku kaya rasane kaya urip ngoten lho yai. Nah, mergo nganggep patung kok urip ya tak imbohi pisan. Pancing ge kok niku patung keramat. Priye nang Jeng Damul niku kontroversi antarané kiai kalih pemerintah daerah. Tapi haene ya wis jadi ngoten ya saiki sing seneng ngeti sing seneng ya sakarep karepe. Tapi ketiga patung putri niku keramat ya. niku semen nggih. wonten Kanjeng Ratu Kali Nyamat, wonten putri Sima kali Raden Ajeng Kartini. Jenengan Bu, Bu ngerti Bu Ternyata ketiga patung putri sing ten bunderan ngabul niku Neku pendak-pendak, Ono wong nganjan subuh, Lambe ini mesti oba-oba, Neku sampai saat ini, Keramat, <tik> Ini harus dibutek, Nolong langon, Nanti kalau ngajitin langon itu, Ono sering sampai kepencut, Jam setengah papat, Moro orang bundiran ngabut, Ditunggu ini, Sampai, Anden seke dan subuh entek. Batine, lah kok lambene ra ubah-ubah. <laughs> Akhire reng pasar cangak niku melehno karo bojone kula, bojone kula wadul tekan omah. Abah tek cerita mbek wong langon jare patung ngabul ku nek ana wong andan subuh lambene ubah-ubah. Heeh. -he. Lah diparani ditunggoni sampai subuh entek nyatane orang, Lah sing kandha lambe patung sapa? Aku lak kandha pendak-pendak ana wong adzan subuh lambene mesti obah, obah. Lah nek wong adzan subuh lambene ra obah terus piye? Wong oh, ajine mek ngantuk. Wong nek ahli jamaah kaya wong Mekah Madinah. Tanah kono iku padang pasir watu, Pak. Tapi wong kono iku uripe dhe mulyo, reja, buah sekeh, buah iku Ora wite ning wujud do duwe duit, duit karek tuku. Lah urip ora anjene enak ngono. No Jawa kuwi aneh. Tanahé subur makmur sembarang tukul ning jakeh wong dus sing ra duwe. Napa sebabé? Do salat, berja, panen semongko anake mangan siji disentak. Ojo mung pangan tanang, sing bosok-bosok pangan kuwi. merga pane rak duwi jebutuh dhuwit semonga. Mulane nek kepengin dereja bungah, yuk salati berjamaah. Wong salat berjamaah niku mesti ditampa. Lupa lah sing rak jamaah ndung piye? Mbah ditampa Aku rak kandha muni rak ditampa, mbah ditampa mbah ora. Sing jaminan ditampa ku sing jamaah. Dan kitab Khosrow isul Ummah citerangno. Wong ku nek salate berjamaah Allah ridho dijelo imami in kana fi qalbi khairan yurdihi ayallah kok jero atine imam ku isine kaapian senajan siti, Allah ridho ditampa salate imam ditambah kabeh makmum sing ndherekno imam salate melu ditampa mergo wong jamaah niku gandeng nyeret embale wong adil semangka modeli borongan. Wanjen borongan iki semangka elek, apik, bungki, kisut, bosok, kelemis, pecah nek perlu, kabeh jumbah no trek, kabeh katut ngitung, kabeh katut bayar. Lah nek jenengan milih salat izin dhewe iki kaya ngadul semangka ijen, wong ora iso ngaji kudu karo semangka bosok.

tapi sing bosok bosok iku nek didol borongan katut nuku musho Ba itu syafaiku nek jamahah Imam kiai. makmuing santri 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 ning ngon siji loro sing raa ngaji laku siji loro semangka-semangka bosok nek didol d dewekanrak payu de nek didol borongan sing bosok bosok katut nuku merga untuk keramati sing ora bosok Lha ana sing takon, lha nek jamaah kuwi wonge bosok kabeh ndak di citompo. Wah yen pawaan wong ngeyel. Ora ana jamaah kok bosok kabeh ora ana. Anane jamaah bosok kabeh ku nek cerita. Cerita ku ya mbe bener po ora. Ana, ana wong 5 mulih teko keplek kalah. Liwat masjid eling nek wong jamaah aku jaminane ora melarat dunyo tekan akhirat. Kang, yuk do jamaah yo nek napa saesuk iso menang. <laughs> jamaah ge keplek menang. Akhirnya terus jamaah temenan. Lah imame sapa? Kowe ra kowe. Aja oh, aku ora bakal iso. Kowe kowe sing wetengmu gedhe macem. <laughs> Akhire jamaah temenan. Usolli usul, us, us, usul, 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 usul imam siji makmume papat lah makmum sing lor pisan gatel kukar kukur seksekat akeh lek ampun ndak makmum sing nomer loro komentar So kan. Obah ping telu e kunine batal, murang -murang batal balini, balini. No ba. kok mau obahmu pirang-pirang salatmu batal kowe baleni-baleni ora kena salat ora kena obah akeh. Wong kok ngelok-ngelokna wong obah. Niki wis bosok pira jamaah ini. Bosok loro. <tuh> lah makmum nomor telu, melu-melu pinggire dijawil. Syukur atur usah ngelokno wong-wong. Kowe ngelokno wong, -wong. linu malah batal kowe. Wis meneng jana urusane dhewe. Dipajoni, kowe ngelokno aku lah batal wong kowe melu-melu ngelok. Eh, eh ya aku malah melu batal. Bosok pira? 3. Ya nomor papat pinggir pisan terus sedak kepi diwencengi. Kuwate nek batal kaya liyane. Lah liyane donor. Wah, ndhi kok awet dhewe jangkung. Lulus. Ini. ampuh jaro-jaro endike ku elek-elek tau mondok telung dina elingku terus mulih <laughs> jaro-jaro aliyane meneng macep endike mbek sedhakep aku yo rak batal ngaku rak ngelok-ngelokno kok mulane aku rak batal padha karo ngomong besok piro papat akhire imam Dewi An, bareng Dewi an malah imame balik kanan iki piye ta malah donga ngomong karo dewe iki piye Aning lumrah nek nggon musola nek masjid ndiae nek jamaah yo ora bosok kabeh mesti imam iku Golek, golekno semangka sing klemis sing tuwa sing abung sing manis persasat digolek sing rak ono nek perlu Lah makmume santri-santri iku semongko ana sing iju ana sing kurang tuwa. Lah ana sing durak iso ngaji, sing rak paham arkanun qauliyah, fi'liyah, qalbiyah, ma'nawiyah iku sing semongko semongko bosok, Nek didol Dewi andhe e payu, tapi nek didol borongan akhire sing bosok-bosok, katon nuku. Mulane nyuwun sewu para rawuh sing do bosok-bosok, jama'ah. Oh. masjid ditompong. Lah nek ra jemaah meneh kok semengka basa. Kiai Hurdut Sumawagi, ra jamaah, salate mbuh ditompong mbuh ora tanda tanya. Ah wong sing ahli jemaah jaminan sing paling gede besuk matine dijamin husnul khatimah. Amin Allahumma

ما أنو يا لَقَلْبٍ الله سروره قد جاء لي حبيبي لي حبيبي أما أنا ما أنو جل من شر. جل من شرف الوجود بنوره نور قمر الكون قمر الكون بهجة والجمال أقل. يا لقلب الله يا لقلب سرور

de habib nggal ana menawa ana pas persis jam siji kurang karo tengah jam Mugi-mugi wonten manfaatipun kirang langkung pun nyuwun pangapunten. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil awalina wal akhirin. Wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina ashabi rasulillahi ajmain. Nas'aluka ridho ya Allah, ridho ya Allah. رضاك ولاهل هذه الجماعه مصلى بيت الشفاعه نقول ونسالك الجنه والعفو والعافيه اللهم لا تجعلنا في مجلسنا هذا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا عيبا الا سترته ولا دينا الا قضيته. ولا حاجة من حوائج الدنيا والاخره الا قضيتها يا رحمن يا رحيم اللهم تقبل واوصل مثل ثواب ما قراناه من القران العجيب والصلوات ومن وجميع ما عملناه من القربات هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة الى حضرة حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله وازواجه واهل بيته وجميع ذريته والى جميع اخوانه من انبياء الله والمرسلين. وأولياء الله وشهداء الله والصحابة والتابعين والعلماء المصنفين وجميع الملائكة المقربين خصوصا للسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه ثم إلى جميع أهل الكبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ولمن اجتمعنا هنا بهذا المجلس لأجلهم اللهم اغفر لهم ذنوبهم واستر عيوبهم وارفع درجاتهم ونور قبورهم واجعل الجنة مثواهم اللهم انزل الرحمه والراحه والنعمة والمغفره الى جميع اهل الكبور من اهل لا اله الا الله محمد رسول الله اللهم بلا اله الا الله محمد رسول الله قدرها عندك جسيم وثوابها عندك عليم نتاخرها وفدينا بها ونشهدك ونشترينا بها من عذاب القبر وعذاب الاخره سلم بها يا الله من عذاب النار وادخل بها جنتك مع الابرار يا عزيز يا غفار اللهم ارزقنا واهل هذه الجماعه مصلى بيت الشفاعه حياه طيبه مع العافيه والسلامه في الدين والدنيا والاخره ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار واختم لنا بالخير وبحسن الخاتمه اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وبارك وسلم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين الفاتحه سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على محمد